Mangga nuwun, aturi nduk ke Taman Asmara. Ya, kena kudu nduk iki. Yuk.
yang bayar. Ayo Mas Penceng, jadi sumbangan Mas. Asolo. Rasane hatiku arep sambat kare sapa. Nyatane ora kuwowo ngrasake hatiku sangsaya nelongso. Iya Mas. Yo sing jenenge wong ayu pola apa wae ya wis pokoke tambah macem ngono ya Nduk ya. Elah. Alah. Wis wedokan pira wae sing mbok omongi ngene iki Mas. Engko ben awakmu sliramu kepencut karo sing tukang kendang ya. Monggo kalajengaken. Apa iki? Apa iki sing jenenge wong kang lagi Rasa sadar bisa lali esok awan bengi tansah beda ati. Rasa sadar bisa lali esok awan bengi tansah beda ati. Sampun Mas, matur suwun. Matur suwun. Nah, olahe dah apa ya?